banyu rat gowo. Iki muni balik muni mau po nyapa. Panek sangat modern nek. Ora balik. Iki kene beruk kok. Oh iya antara Agus karo Lukman sing gendong. Pokoke banyune digowo lho, aja sempet ora digowo. Saiki tak permanen kan. Apane? Tak tekah aku wis dirumpok. Tarik-tarikan piye. Tarik ya langsung enggak. Jadi kita sampai ke duit ngono nek patok.
Lah, ini gede. Tolong aku. Apa ya? Gede, adiknya juga gede.